blegek-kekugek sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok iki eneng priyagung wah sing munggah ana ing pendopo padukuhan mongko miyak saking kawulaku sing padha seba ning padukuhan nala gareng dalem Pak apa iki kancamu dolan apa piye oh aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong takonono Bagong kuwi Bagong kowe iki kancamu apa dudu to Le oh cah edan lho Bagong kuwi gugah kuwi wer kowe iki mah turu iki ngopo aku ki nek jejer iki males ora gek limbukan apa oh udu kae rambuté abang kok kancaku kae ngawur ora iki wis ora disemir iki Petruk iki kancamu dudusan wah apa-apa kok limbukan ora jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung kono ki sing diomongke negara aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kanggo nek nyaut malah kleru Bagong iki kancamu du kowe lho kok mrene kowe Jo jasa anes ora tau duwe kanca kaya ngoten timbali mawon Pak Pigatose napa niki ketoke kok kaya Nalendra iki kayane Nalendra Sabrang sinuwun sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo walah dalah aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar merga derajatmu pancen bener jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan nggih pancen kula menika namung batur kula menika namung Panakawan ya mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu Nalendra ya saking pundi sinuwun saka negara ing Pageralun saking negara Pageralun ya jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati Prabu Gendra Swaropati ya pancen bener apa bener kowe ingkang aran Semar nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar lah pripun to kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya walah dalah gugu karepe dhewe ora jumbuh karo kondange persasat jagatingan kebreboken marang umandanging Semar Badranaya wah tak kira rasane para kawula agek kang padha ngrasani waran Semar Badranaya Semar ki wujuding ratu sak ora-orane nayakaning Nalendra lah kok jebul mung wujuding Panakawan gedibal mung wujude kawula cilik pancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik yen ngono cocok karo ngumandangi kowe wong pinter kowe wong wasis kowe wong sing digdaya bukten akeh para Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene ketitik kowe lenggah ning pendopo sineba para Nalendra nitik kalawan agemane sampun ngantos ngaten menika bendara kula lho bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika sinuwun Puntadewa wah sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta leres sing endi biyayine sinuwun Puntadewa kok mripate ambane Raja Majamak Bagong kepruk watu ndasmu kowe sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to Gong ayo ben kaya gleleng sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani ora apa-apa Bagong kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa kowe ndekno do cerewet aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok ingkang wenggah wonten wingking mriku wah
sing neng mburi kuwi. Inggih. Menika sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Wah, lah dalah ora kowe iki Semar iki madhep dukun apa piye? Kok madhep dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen. Ngoten. Dadi tetep tejak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku lek apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya Dara kekalangan, mula dhuwure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe batang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, rak tenan ta. Wis ketok sampeyan niku. Ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal. Mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katujuh ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana Winasih Siwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semono aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujude amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki aku njaluk lilaning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketamung telung kedhe pintita kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula yo meng kaya ngene kok dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dimbroke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak
Iki ngapa Gong ora? Wah iya iki ro anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dos. Kula balik digropi Satpol PP. Kon pindah rono. Saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awit ana kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan ora. Sondo, anakmu piro? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit piro? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyo. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinanggani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyo. Ning yen kowe ora gelem tak boyo marang negara ing Pagaralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ning Karang Kadempel. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat, kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pagaralun. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Gendra Swarawati rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Sabar Bagong iki iso dirembuk, aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iku kudune cancot tali wanda. Mula kowe mikir aku ora sing mung tok pengpenge mung gareng karo Petro. Endi donge wangi kowe? Domeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok mung do meneng wae. Dekno sing tok tukoke sarung mung Petro wae. Gareng tok tukoke pecis mung gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelane karo Semar iki men Mas Bagong. Kowe meneng, aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gek ngene sinuwun. Sing ngono dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kadempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ora men sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Kok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki kok karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendra Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu kowe. Lho, urung-urung wis ngonake matane. Lah kok yang ngonake aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Kok malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu mriko sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek wis ngonteni kaya wong kang supan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak ragile Semar. Lho, anak ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iyasake loji. Serius.
Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku kira blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nek aku kere. Dadi nek entuk mingi-mingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, panjen setan lan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli, wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara, takon diwangsuli, nyilih disilihi, padang peteng mlebu metu mati urip. Ngono? Dadi nek sampean ngasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak dikdaya-dikdayane wong isih ana sing luwih dikdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih dikdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek arep maksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning Pak Gralun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semari nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar karo Do Paripeksa. Kowe arep Do Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani awakmu. Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake anggepmu aku wis kok batreno kok ya. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadegayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis anak kuku karepe. Wah, mati. Ora kakara karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Mandura Basubari keparang. Kok Prabu Muni kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanang lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe?
Lah wong ratune ora nyumbari Koko Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Ana ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok iki mau apa? Wis matur ta kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur mulih Koko Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu wae mau. Terus pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Aku dadi digoleki mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngopo nang kene tengok-tengok. Kancane do nyambut gawe kok mung tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono kok ya ta. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa deleng-eleng. Lho wis tak diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kaliyan kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plakapi Dara mboten ling Pradosa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa kok ya dadi percaya. Mong aku kerep ngapusi ya, Tru. Heeh. Kok iso gampang dadi percaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo. Ha sing nyaret sapa? Lah ra tenan to malah ketiban awanget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Ndara perku Ndara? Apa? Sampeyan lilo nek Semar diboyong teng pager alun. Ora. Nek ora lilo ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Krungu ora kowe? Ya iki kowe mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trimo. Nek ora trimo sampeyan kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iya. Iku kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok akusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah Ndara dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng pager alun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swarawati. Koko Prabu Mandura nggih. Kedah tanggel jawab yo tak tanggungi aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal unjak. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Koko Prabu ingkang atos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku yo ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamitku Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik.